Alon tindak ira pinanganten putri Ahayu di Andika Wulangsari. Repepeh repepeh pinuju wonten ing saajengipun sasana rinengga. Kapurwakani para ibu ingkang saestu ngangasta. Kembar mayang ya sekal Kalpataru Dewandaru Jayandaru. Minangka pangarsa panjenenganipun simbah dukun lumampah kanthi alon tindak ira. Panjenenganipun simbah Supar mawi ngaparingan asma kadherekaken para ibu, Ibu Susi, Ibu Siti, ugi pinanggih kalian Ibu Hartini dalasan Ibu Rusmi ingkang saestu hangasta. Panebuse kembar mayang minangka panyuwunan wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, tebih saking raos musrik ran sirik awit saking nenuwun marang Gusti ingkang Maha Agung tansah pinanggih bagya mulya. Kembar mayang kang awujud wit Kalpataru Asekar Dewandaru Jayandaru. Kayune Purwa sejati godhong kang kinarya rumembe. Kasirat embanan udan pangirating kiblat papat Surya lan tengsu. Oyote Bayu Bajra. Minangka ing samangke anuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung tansah pinanggih rahayu. Hayu wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Ayu. Tinuju wonten ing sasana panggih. Sasana ya wis ngarani, panggih ya kepethuk ketemu pinanggih. Kembar mayang kedok kaliyan Kakang ingkang saestu sampun hangasta. Nyoba wonten ing iring bahu kanan panjenenganipun Abagus Jendris N Kasim. Paripurnanipun ing samangke. Kembar mayang badhe kabucal trapasa wonten ing sakiwatanipun Jahing Marga. Mugi ing samangke tebih saking sengkala. Amin. Allahumma amin. Tuhu wis pinesti ana tita ing Gusti ingkang asifat jalu, iya Abagus Jendris N Kasim. Angaje ing alia madya niki sambuting sinaning akrami. Nulya awsrata kumlawi astana temanten Putri Sarwi hambalang gantal mring temanten priya. Kang winastan gondan kasih. Nanti setelah Mbak Indri melempar suruh atau sudah menurut Mbak Dukun, nanti Mas Jendris kemudian juga melempar. Ya. Datang saronto temanten kakung ambalan gantal mering temanten putri kang winastan gundang tutur. Sudah saling membalas antara Mas Jendris N Kasim dan juga Mbak Niki Andika Wulangsari. Dadya balang binalang suruh kang tinalinan lawe kang warna pethak utawi petih ateges tinalinan asmara kanthi asifat kang suci kanthi ridhonipun Gusti kang Maha Agung. Awit saking raos bektosipun dumateng ingkang kakung Ahayu niki Andika Wulangsari hanjeng puting pepadang ira nuninje Abagus Jendris N Kasim sarwi hamiji ampeanira mawi toya ugi sesekaran ing pangajap ing samangke keluarganipun Mbak Niki Andika Wulangsari ugi Mas Jendris N Kasim wonten ing alam bebrayan tansah ketingal ayem-ayem gondo arupi maapun wonten ing pasrawungan tansah sae pinaringan rahayu awit saking panipun Gusti kang Maha Ayu.
sawe hamiji ambyane Kang Kakung. Hamiji ambyane pun Kang Kakung. Mbak niki Andika Wulansari, amiji ambianipun Mas Jendris N. Kasim, membasuh kaki dari sang suami tercinta dari Mbak Niki dan juga membasuh dari sang suami tercinta Mas Jendris N. Kasim, sehingga nanti setelah selesai nanti Mas Jendris memegang bahu kanan kirinya kemudian diangkat sejajar. Nah, ateges Mas Jendris menika angangkat derajatipun Piyai Putri satraju kalian derajatipun Piyai Kakung. Saengga ing samangke wontenipun adicara wijidadi Antiga pineterna wonten ing palarapan pinanganten sak kembaran. Ing samangke binanting ing Bantala pecah sak nalika. Pecahing Antiga ingkang awarni pethak lan kuning nggambaraken bilih ing samangke Abagus Jendris N. Kasim kepareng badhe caos putra putri ingkang mijil saking pinanganten sakalian ingkang soleh lan solehah saengga saged nglajengaken sejarah tiyang sepuh kekalihipun. Saestu kepareng marak sowan tumuju wonten ing sasana rinengga katoto jajar kalian panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga saking mahkota make up kadhiraken panjenenganipun simbah dukun minangka sesepuh wonten ing pedukuhan punika. Saestu kasumanggaken dumateng simbah Supar mawi ugi panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga saking mahkota ndherekaken sawanipun pinanganten sak kembaran tumuju wonten ing sasana rinengga. Rep tidak permanen ono tata sawang paling dhisik. Bebasan gegudungan tan obah wit samirana tan lumampah. Awit kena pangribawane pinanganten sak kembaran kakung lan putri ingkang mijil saking tepas wangi paripurnanipun adicara adat panggih kang sampun kalapah. Iya ahayu niki Andika Wulansari ugi Abagus Jendris N. Kasim tumuju wonten ing sasana rinengga. Kepareng ing samangke lenggah kampingi tiyang sepuh kalihipun panjenenganipun Bapak Arif Mutohar, Ibu dari Maningsih, ugi kadang besan sutresna kinasih adalah Bapak Najamuddin Kasim dan juga Ibu Asni H. Imran dari Desa Olimeyala, Kecamatan Biluhu, Kabupaten Gorontalo, Provinsi Gorontalo. Andhakaken adicara panggih salajengipun kasumanggaken ing samangke panjenenganipun simbah dukun simbah Supar mawi wontenipun adicara tampa kaya kacar kucur ingkang saestu ing samangke kasuwun pangandikan ugi wewarahipun dumateng pinanganten sak kembaran sak samunipun pinanganten lenggah jajar wonten ing sasana rinengga.